يسلي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridha'illahi bisafati Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassyukuru lillah ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawwana. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa akhlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ingsanipun para alim, para yai, para sepuh, bini sepuh, bapak, ibu, sedherek ingkang tansah kula mulyakaken. Monggo ngaturaken syukur ingsanipun Allah Subhanahu wa taala bil qauli alhamdulillah atas segala limpahan kenikmatan, kerahmatan kang sampun lumeber dateng kita sehingga kanthi kenikmatan menika kula panjenengan sami tansah takarrub, tansah ningkataken kualitas ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala lan kula panjenengan sami digolongke tiyang-tiyang ingkang husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Lajengan ngaos kitab Nasoihul Ibad sakniki makalah Sabi'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makalatus Sabi'atu utawi makalah kang kaping 7. Qala dawuh sapa Umar radhiyallahu an. Sahabat Umar radhiya muga-muga ngridhoni sapa Allahu Allah anhu maring sahabat Umar. Ulaipun dawuh al-bukhuru arba'atun. Al-bukhuru utawi pira-pira segara arba'atun iku ana papat. Sanjangi Umar, lautan niku wonten sekawan. Al-buhuru ayil mutasiatu tegese panggonan kang jembar, al-jamiatu kang ngumpulaken. Tegese laut menika dipun tafsiri nggih panggenan ingkang luas, terus tempat kumpulipun air, tempat kumpulipun air daratan niki menuju laut, lautan. Lah sanjangi Umar, lautan kehidupan, lautan kehidupan niki wonten arba'atun pinten sekawan. Setunggal al-hawa bahrul dhunub. Al-hawa utawi hawa nafsu iku bahrul dhunubi segorone dosa. Kisanjangi Umar, hawa nafsu niku segorone dosa, lautannya dosa. Aimailanun nafsi utawi condongi hawa nafsu ila syahwatiha maring piro-piro kepinginane nafsu min ghairi talabi syar'i saking liyane pamurie sarak jami'un iku ngumpulake
lidzunubi maring pira-pira dosa. Sing nomor setunggal, Umar mengatakan lautan yang pertama inggih menika sing jenenge laut hawa. Apa laut hawa? Inggih menika tempat kumpule dosa-dosa. Sumbere dosa-dosa tenggene hawa nafsu. Nak kula panjenengan sami, kula panjenengan sami kedah atos-atos napa nuruti hawa nafsu. Sebab hawa nafsu niki ndadosaken lautannya dosa. Akeh dosa, akeh wong sing ora kuat ngempet hawa nafsu. Akeh dosa ora kuat nyangga hawa. Nggih, niki hawa. Sing nomor kali wan nafsu. Ah niki dibedakke teng Umar. Hawa sendiri, nafsu sendiri. Niki nak jarene guru kula, nak hawa iku ngajak awak-awakane menungso niku ngaras-arasen nglakoni perkara apik niku hawa. Nak nafsu niki cepet semangat nglakoni kemaksiatan. Nggih, dikon apik moh, tapi kon nglakoni elek maksiat semangate ra karuan. Niki nafsu. Nak hawa niki aras-arasen, nak nafsu gemrigah awake nglampahi kemaksiatan. Tapi nak kon moro masjid mu aras-arasen ra karuan. Nggih niki nafsu. Ya napa hawa. Terus saniki wan nafsu bahrus syahwat. Lautan nafsu niku napa sing jenenge bahrus syahwat, tempat kumpule syahwat. Ayin nafsul ammarah, tegese nafsu al ammarah, tukang ngajak-ngajak. Wa yautawi nafsu ammarah allati kang tamilu kang condong apa nafsu ammarah ilat tabiati maring sifat utawa watek albadaniati kang bangsa awak. Wa ta'muru lan perintah apa nafsu mau biladati kelawan enak-enak. Jami'atun iku kang ngumpulaken liharokatin nafsi maring obah-obahe nafsu. Fayahale utawi ammaroh nafsu ammaroh iku makwasyururi nggon napa niki ngungsine Allah. Wa mambaul akhlaki lan sumberi akhlak adami mati kang diwodo utawa kang kang Allah. Sing nomor kalih sing jenenge nafsu. Nafsu niku segorone sahwat, kumpule kesenengan-kesenengane awak kangge nglakoni keledatan. Sing keledatan niku napa dipun larang dening agama. Lah niki nafsu. Wong kok senengane keluyuran ning gone nggon maksiat, semangate raka ruwan. Jam siji bengi lagi metu yo ora ngantuk, nggih. Tapi nak dikengken ngaji niki napa ora purun, ora kersa. Padahal wong golek ngilmu niku wajib, karena ngilmu niku saged menyempurnakan kewajiban. Lah sesuatu perangkat dalam rangka untuk menyempurnakan tugas wajib niki wajib. Jenengan sholat wajib Fatihah, maka belajar Fatihah menjadi wajib. Jenengan sholat kudu wajib nutup aurat, maka mencari uang untuk membeli pakaian ini wajib.
Lah sing jenenge nafsu niki sing tabi'ah badaniyah. Artine wis wateke menungso nak seneng apa kesenengane ledat-ledat. Senengane napa? Senengane syahwat-syahwat. Nggih, kumpul karo wong wadon-wadon niku senenge ra karuan. Nggih. Sing bukan mahrami, sing ora napa? Sing ora halal niku senenge ra karuan. Ya memang sing dicari sing ngoten niku. Wong nak duwe akal sing napa niku wong nak ndek kebiasaan kados ngoten iku iso ndadak kenapa ndadekaken akhlaqud damimah akhlak sing diwodo artine ing ngersanipun Allah taala niki kiyambake napa mboten gadah akhlak sing apik padahal setiap saat setiap waktu niki tansah dipun napa perhatosaken dening Allah Subhanahu wa taala gak duwe izin belas. Padahal keindahane wong iman iku duwe sifat izin. Pepaese wong iman niku anggadahi napa sifat izin haya. Naran diisin yang Allah, radhi sifat hayak yang Allah, ya mengabaikan sehingga kiambai mendominasikan nafsu ni, kiambai akal sehat, hati ini tertutup dengan kebaikan, kemaksiatan pun biasa, tapi ngelakoni ketaatan niku asing, ninggoni nopo, ninggoni hati ini, lo niki. Berarti kiambak ini gino bo mendominasikan nafsu ngilang no akal sehat. Lah nafsu ini gino bo didarani segorone syahwat kepinginanipun awak, gae seneng senenge maksiat keranten nuruti badani ngapa niki nuruti wateke. Niki ndadosaken nepsune tansah unju, tansah unggul ngalahno akal sehat sehati. Terus sing nomor tiga wal mautu bahrul akmar. Sakniki mati, mati niku segorone umur. Artine umur kula panjenengan sami niki ora bakal kekal, mesti api kintir sing jenenge kintire ning gone segara maut badhe kembali ing ngersanipun Allah. Setiap jasad, setiap ruh nggih, setiap jasad akan ditinggalkan ruhnya. Umur kula jenengan sami terbatas, maka pasti akan mengalami kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Birra'i tegese kelawan ra'ayil mautu tegese mati jami'un niku kang ngumpulake lil akmari maring pira-pira umur. Umur do kintir kabeh kembali nyang kematian. Umur bakal nopo, bakal copot kabeh sangka menungso akan nopo kembali ninggone segoro sing jenenge segoro kematian. Wa fi nuskhatin lang sijine redaksi bahrul akmal, ada yang mengatakan dalam satu riwayat maut adalah bahrul amal, artine segorone amal. Nggih, niki kembaline ninggone kematian. Nak matine nggawa iman lan amal soleh wong sing bejo. Nak matine mboten nggawa iman lan mboten nggawa amal soleh kiambake cilaka. Fayyahale utawi napa niki? Fayyahale utawi utawi jami'ul akmar.
kakau libak luhum kaya pengendikane ulama al mautu sundukul amal, maut niku petine amal, kematian niku petine amal, nak wis mati niku amal dipun kumpulaken. Kaya wong nabung, bocah sekolah nabung wis lulus dikumpulno amali, dipun kumpulno tabungane wis lulus, win lulus dikumpulno ninggone napa, ninggone wadah duwite wau. Amal nggih ngoten, nak tinti wancine kula jenengan sami umure pun tek sebab menghadapi kematian niki amali dipun kumpulaken, dikumpulno nggih amali. Sing tabungane ento akeh seneng, sing tabungane sithik niki merasa mboten puas. Para bapak ibu ingkang tansah kula mulyakaken, rata-rata tiyang nak sampun ngalami kematian niki wonten tigang golongan sing kepingin balik urip malih, sing kiambake kepingin urip ning dunya malih. Niki wonten tigang golongan. Setunggal golonganipun tiang-tiang kafir ingkang boten ngakeni ketauhitan, boten ngakeni Allah ingkang dados setunggalipun pangeran ingkang hak dipun sembah. Nalika wong kafir kapundhut niki kiambake kepingin balik ning dunya malih, terus iman, terus nglakoni kebajikan. Terus sing nomor loro, wong muslim sing lalai, sing lupa, biyen wis nglakoni apa wis ngucap syahadat tapi ora iso napa damel kesaenan, damel ketakwaan. Jadi nak kula jenengan sami niki bu kepingin didarani Islam niku syahadat nggih, tapi nak jenengan purun ngelampai ketakwaan niki berarti wis ninggone makom iman. Karena Islam sendiri itu hanya mengakui bil qaul, dengan ucapan lisan niku Islam. Tapi nak iman niku tasdik bil qalbi wal amal. Jadi ngiyakinaken atine mantep, terus ngelakoni amal kesainan sing didarani takwa. Langane tenggene tahlil niku nggih mboten wong iman tok sing didongake. Wal mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Sebab ana wong bar ngucap syahadat ora salat ora poso iku ya ana, tapi ya tetep Islam. Dene kok islame naik pangkat dadekno iman. Syahadate mokur ning lambe, ora masuk ning atine. Nak wis iman tentu napa? Tentu kudu nglakoni perintahipun Allah. Inggih menika liwat ibadah-ibadah sing badaniyah. Awake takbir, awake sujud, awake ruku, wong iku wis takwa. Ngene iki. Lah wong-wong muslim sing lalai nggih sami mawon, artine napa kiambae berhak ngicipi siksanipun neraka. Bareng ngoten dipun critakaken teng gene Quran, tiang-tiang muslim sing kiambake ning donya duwe kesempatan, duwe umur sing panjang, tapi orang lakoni kebajikan. Teng gene Quran dipun jelasaken, hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un, qala rabbirji'un la'alli a'malu solihan fima taraktu kallah
innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Kiambae wong-wong muslim sing getun biyen cah aku padahal ya wis maca syahadat tapi ora gelem ngelakoni ketakwaan. Ya Allah Rabbi irji'un, balekaken kula teng donya la'alli a'malu sholihan supados kula niki napa ngelampahi keapian nglakoni amal-amal sing soleh. Kala innaha kalimatun huwa qailuha. Nalika wong muslim ngucap sing kaya ngono, ya silakan berucap maka tidak akan digubris, tidak akan dibangkitkan lagi dari kematian. Sebab wong sing muni ngono iku mau menghadapi utawa masuk ning gone alam barzah ila yaumi yub'atsun sampai hari kebangkitan. Ora ngarah dipun tangekaken melih sangke kubur kecuali nunggu yaumul ba'tsi. Niki getun. Golongan sing nomor loro niku getun tapi kepengin balik ning donya melih. Gusti pun kula riyin kalah kali hawa nafsu kula. Akal sehat kula wis ical sakniki kula mati. Gusti kula nyuwun panjenengan balekaken kula teng ngene donya supados kula nglakoni amalan sholihan, nglakoni amal sing apik. Maka di situ tinggal ngomong saja maka tidak akan dikabulkan Allah sebab wiska asep. Ini terus yang nomor telu para rawuh niki golongane wong sing mati syahid. Lho kene apa wong mati syahid iku kepengin balik ning dunya ya. Sebab wong mati syahid niku nalika nggone alam barzah iku wis entuk raudhatun min riyadil jinan. Entuk kenikmatan surga sing kenikmatan iku wis dipun raosaken tiang-tiang sing mati syahid. Terus sing mati syahid ngendika, ya Allah, nak ngerti ganjarane kaya ngene Gusti, kula nyuwun balik ning bumi melih, terus kula kepengin napa perang bela agamane jenengan, terus kula entuk predikat mati syahid malih. Sebab sak sabetane pedang iku padha karo 1000 sabetan perang jihad ning gonipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti nak ngerti ngene ganjarane Gusti, kula tak nyuwun urip malih ben golek napa bulo tancah seneng bela agamanipun jenengan. Lho niki nggih. Artine ki ambake dikai kenikmatan ku wis napa tansah seneng jaluk tambah malih. Ya niki tiga golongan. Terus tenggene ayat lain, Rabbi laula akhortani ila ajalin qorib fa asaddaqa wa akum minas solihin. Gusti seandainya panjenengan napa ngakhiraken mati kula ampun dinten niki jenengan undur Gusti sak menit, rong menit, limang menit fa asodako kula bakal napa bakal sodako. Sing sodako niki ternyata Gusti tenggene alam kubur iso madang no kubur. Sing sodako jariah kula mati semili ternyata ganjaranipun Gusti aku rong sempat sodako. Kula panjenengan damel urip malih teng donya, kula tak ngedalakin sedekah kasep. Lah niki. Langene niki ulama atas dawuh teng Quran niki. Mayit sing wis kapundhut niku kepengin nglakoni sedekah. Bagi ahli waris kudu ngerti paham masalah iki. Dene mayite ora iso sedekah langsung, ahli waris kudu ngetokaken sedekah minangka wakil sangka ahli kubur. Paham nggih?
Gusti niki sedekahe bapak kula ingkang sampun kapundhut niki fadhilah kula kintunaken dhateng bapak kula. Lho seneng. Karena orang yang meninggal iku kepengin urip melih terus sedekah. Lah dikala di situ kepengin sedekah ora iso sedekah jenengan sedekahi sing pahalane sedekah dipun kintunaken dhateng simayit. Lho niki nggih. Tetapi sedekah sing ngeten iki nomor loro kualitase. Tenggene kitab Wasiatul Mustofa niku dipun sebataken. Predikat utawa rankinge wong sedekah dateng napa ngetokaken bondone iku ranking sijine adalah ketika dia masih hidup terus gelem ngetokaken sedekah. Iki saapi-apike sedekah. Tapi dene kok wis mati terus anake eling wong tuane terus disedakoi niku ranking loro. Sebab apa? Sebab nalika masih hidup jenenge wong menungso iku duwe rasa mbuwe iman. Cah tabunganku sakmene sakmene iki nek tak sedakono engko nak kurang. Engko nak kurang gak duweku kalong. Engko sik wae ngenteni akeh. Barang wis akeh engko sik cah ngenteni akeh melih. Bareng tinggal mati ya wis. Tinggal mati sapa sing ngai duwe? Ya anak putune, nggih, ahli warisi. Sehingga ketika harta itu disedekahkan ya sah-sah wae, tapi cara ranking-rankinge loro. Mlangane sedekah sing apik iku nalika awak dhewe iku isih urip. Sebab isih urip iku badane awak dhewe ana hawa nepsune awak dhewe iso ngalahke hawa nepsu ning jihate luwih tenanan daripada wis mati. Piye wis mati yo pati ora butuh apa-apa. Jenengan dikirimi dhuwit sak M ditransfer yo ora ana rekeninge, yo ora ngaratuk. Jenengan cono apa niki wis mati dikirimi jam tangan, dikirimi lemper mana yo ora ngaratuk. Karena hadayal ahya lil amwat addu'a wa sedekah. Nak jenengan ngadiahi memberikan hadiah kepada orang yang sudah meninggal adalah berupa addu'a dongakno. Dene kok ana sing dienggo sedekah wasodakoh sodakoh. Sebab semua ahli kubur yang sudah meninggal iku kepingin sodakoh. Ini ki jarine Quran. Pelanganin jenengan sodakoi, nge? Ora ketang nyuwun sewu, nge? Nyuwun sewu. Kulo niku, ya Allah, nge? Mor sepoh Pak Asnawi Amir niku. Gernyonya niku, kulo berangkat Jumatan niku titip titip duit 10.000, 20.000, nge? Mas sodakoi bapak. Yang nanti niku jenengan cobi dipun praktekakan. Betapa senangnya ketika ahli kubur niki napa dipun sedekahi putrane senajan niku ranking kedua, nggih. Karena pada waktu itu dulu ketika beliaunya masih sugeng belum bisa sedekah, nggih. Lah karena sudah beliaunya wafat, anak putune kok gelem nyedekahi, iku betapa senangnya ahli kubur. Seandainya kok jenengan ning sae ana dhuwit 5.000 yang 2.500 sedekahno bapak ipun, sing 2.500 sedekahno ibu ipun, lah niki sangat napa? Sangat gembira. Nggih, wong orang yang mati itu lho, nggih. Jenengan kasih dunia seisinya itu tidak ngefek. Tapi dikei dhuwit 1.000 kok niatipun dipun sedekahno niki bahagianya melebihi dunia seisinya. Lho niki. Karena bagi dunia mereka tidak apa tidak tidak ada manfaatnya. Nggih, soalé wis ning gone alam barzah, ning gone alam kubur. Nggih, jarine teng kitab Al-Ghariq Al-Mutaghawwis, wong sing klelep terus njaluk pitulung, pitulungan. Wong klelep jenengan kei sate ora ngara gelem, nggih. Dikei Avanza tambah klelep, dikei gedebok tambah seneng. Sebab napa? Kondisi ini darurat. Wis toh aku tolong debokan sak meter gak apa-apa uncalno. Engko nek aku selamat tak kei dhuwit. Oh tambah ngono.
Jenengan hadi Avanza ora gelem moh tambah kelelep aku niki. Oh niki walhasil betapa napa niki rojaknya mereka ngarep-ngarep karo ahli warise beno napa dipun sedekah-sedekahi sebab wong mati kepingin balik urip melih fa'asaddaqo wa akum minas solihin gini. Simpulan terakhir wal qabru jenenge kuburan nggih. Kuburan bahrun nadamah segorone getun. Oh niki wau sing kula sampeaken. Getun kabeh. Gusti aku biyen sehat orang ngaji. Sak ternyata ngaji sak ndodokan iku jarine Kanjeng Nabi afdhalu min siti nasanatan. Jenengan ndodok ngoten iki lho, padha kae ganjarane padha karo swidak tahun ibadah. Lho sapa sing ra gelem? Kon ngaji ra gelem lho padahal sak ndodokan afdhalu min siti na ibadah. Nggih ngungkuli bahkan lebih dibandingkan ibadah swidak tahun. Lah wong sing napa sing ning gene alam kubur bahrun nadamah getun ya Allah Gusti getun kasep atau biyen cah aku nglakoni nggih kaya tiang-tiang sing wis sepuh ngoten lho ga iso maca cung ga iso ngaji mbah-mbahmu iki sembo kebangetan getun aku atau biyen aku yo ngaji saiki yo ora iso maca wis piye meneh wis ge wis napa wis kliwat nggih niki. Ail barzakhul fasilu bainad dunya wal akhirah. Alam barzah adalah alam yang memisahkan alam dunia dan akhirat. Jami'un li anwa'il gumum, tempatnya susah. Allati yatamanna sahibuha annaha la taqau, ngarep-ngarep perkara sing apik, ape ngamalno wis ora iso. Api maca Quran ya ora ana Quran ning kono, nggih, pabrike ora ana ning alam kubur Quran. Api sedekah ya duwite ketertinggal ning gone donya, nggih mboten. Api salat ya ora duwe pakaian wudu, terus piye, nggih? Morine pangan rayap, ora iso salat. Getun, nggih, nada mah nggih niki. Lah niki empat lautan kehidupan, mugi-mugi kula panjenengan sami nggih saged cawis-cawis, mugi-mugi kula jenengan sami dipun golongaken tiyang ingkang sadar, ingkang gampil ngelampahi kebajikan lan tansah istiqomah. Amin ya robbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Maula ya salli wa salim da iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مكتاهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بالقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.